Saking para kanca saking warga ageng Langen Mudosari ingkang mijil saking Kedung Wangan Semarang Jawa Tengah, warga Budi Santoso WBS ingkang rawuh ugi saking Semarang Jawa Tengah derek ngregengaken wonten ing adicara penggalangan dana damel santunan yatim piatu bilih dalu menika sareng-sareng
kalian praktis paguyuban rekan audio sareng-sareng bedamel kalian para kanca kadang taruna muda desa Banyu Kuning lan ugi kula wau sekedhik nampi amanah saking panitia penggalangan dana modal dalu menika pikantuk kirang langkungipun 17 juta mugi-mugi mangke dalu saged dipun saloraken kagem anak-anak yatim. Ayo Dut, begawin ya Dut. Katerakan abdi panuwun ingkang sampun dokumentasiaken soal mengabadikan Pak Wal CS. Mungkin Bapak Ibu semuanya yang sedikit agak jauh ataupun yang ada di rumah